Diweruhi wong tuwa nganggo sorban putih. Kedadian iki wis dumadi sawetara wektu kepungkur nalika aku kuliah kerja nyata. Amarga pihak universitas kang nemtokake, wektu iku aku entuk ing daerah Kulon Progo. Pancen daerahe isih sepi ing pegunungan. Apa maneh menawa wengi isih peteng amarga penerangan listrik mung sithik. Iku wae ora saben omah ing pinggir dalan menehi lampu. Rikala semono anggota kelompokku ana 24 mahasiswa. Kamangka kudu dibagi dadi 4 pos. Mula ana kang 5 lan 6 saben pos. Gandeng aku minangka kordes utawa koordinator desa, mula mapan ana daleme Pak Lurah lan anggotaku kelompok sing paling sithik, cacah 5. Amarga papane ing tengah-tengah, gampang anggone sesambungan karo pos-pos liyane. Minangka kordes, aku duwe jejibahan kudu ngurus surat-surat, proposal bantuan, utawa nemoni dosen pembimbing. Mula sajat saben 2 dina pisan, aku mesti kudu mudhun menyang kutha Ngayogyakarta. Papan panggonan KKN pancen rada rekoso amarga ora ana angkutan desa. Anane mung pendak dina pasaran. Iku wae ora mesti lan wis kanggo ngangkut asil-asil bumi ing kono. Mula aku mesti nganggo kendaraan dhewe. Gandeng papane ing dhuwur, mula kudu ngliwati dalan lengkehing gunung kang durung aspalan lan isih tatanan watu. Ana ing sapinggiring dalan ana kuburan kang dianggep wingit. Kamangka menawa munggah lan mudhun tumuju papan KKN utawa suwalike kudu ngliwati dalan kono. Jarine kuburan iku sok ngganggu sing liwat. Wektu semono aku ora pati nggatekake kandhane wong-wong kono. Dasare omahku ya cerak kuburan, malah kiwa tengen. Dadi anggepku mung biasa. Cukup tak rungokake supaya ora nguciwani kang crita. Menawa aku menyang lan mulih ana ing papan KKN, aku ora angon wayah. Dadi bisa esuk utuk-utuk, awan, sore, kepara malah wengi. Tau aku saka kutha Yojo jam 09.00 bengi amarga ana kang kudu dirampungake. Kamangka tumuju ing papan KKN paling ora 1,5 jam amarga dalane kang munggah mudhun. Kala-kala pancen ana rasa deg-degan menawa kelingan critane warga kono. Nanging kepriye maneh, gandeng tugas lan tanggung jawab. Nganti meh sesasi anggonku KKN ora ana kedadian apa-apa. Kahanan kuwi dadi saya ngurangi kepercayaanku marang crita-critane wong kono. Dina Senen esuk, aku karo kancaku kang jeneng asli Salimin, nanging wektu semono kabeh kanca nyeluk Mbah Min marang dheweke. Arep mudhun amarga aku kudu nemoni dosen pembimbing lan dheweke kudu mulih ing Klaten. Mbah Min kuwi bocahe pancen rada kebablasen menawa guyon.
Mula nyenengake kekancan karo dheweke. Dasare ing posku bocah lanange mung aku karo dheweke. Mula arep kepriye maneh kudu ditampa. Sing marai ngguyokake, dheweke senengane nganggo sorban putih kang digubetake ing sirahe, persis kaya agemane Pangeran Diponegoro. Bocah-bocah desa kono uga kerep geguyu karo panganggone kuwi, nanging dheweke kanthi pede tetep nganggo jarene supaya ora adem. Dasare papane pancen daerah pegunungan, mula hawane pancen atis. Miturut paugeran saksuwene KKN ora oleh nginep ngomah. Mula banjur dirancang anggonku mudhun mruput kanthi pangajap mengko bisa mulih ana pos ora wengi-wengi. Sawise keprungu azan subuh, aku karo Mbah Min nindakake salat. Sawise kuwi banjur tata-tata nyiapake kang kudu digawa mudhun. Ora kaya biasane mau bengi udan kremun ketambah embun. Mula dalan kang tak liwati rada lunyu. Mula anggonku numpak motor ngati-ati. Wektu semono aku kang ana ngarep, amarga aku ora kulina bonceng. Rasane luwih rumangsa tenang menawa mboncengake. Tekan ing sak ngarepe kuburan, aku rumangsa ora ana apa-apa. Nanging Mbah Min kang ana boncengan mburi sajak bingung. Obah wae kaya keweden. Nanging dheweke ora muni apa-apa. Sakwise ngliwati dalan kang rata, aku lagi takon marang dheweke. "Ana apa to, Mbah? Kok mau sajak keweden amarga krasa anggonku boncengake?" Dheweke malah bingung lan genti takon. "Loh, kowe mau ora weruh to, Ji?" "Weruh apa?" Aku mbales takon maneh. "Nalika awake dhewe liwat kuburan mau, aku weruh ana wong tuwa nganggo klambi putih lan sorban putih ngadeg ing kono. Aku banjur mantuk ngeru-ngerui ning dheweke meneng wae." Aku banjur kelingan karo critane wong-wong kono. Yen ana sing tunggu, malah jarine ana kang diboncengi wong wadon barang. Lah aku rak banjur krasa wedi. Wangsulane. Krungu critane aku dadi melu bingung. Kaya-kaya mau aku ora weruh apa-apa. Mula aku ya meneng wae. Ya wis, rasah cerita karo kanca-kanca, mundhak padha ora wani lunga. Apa maneh arep rampung KKN iki awake dhewe kegiatane akeh, kepara tekan wengi. Yo, aku sarujuk nek iso kabeh kegiatan awan wae. Dheweke isih katon keweden. Aku mung mantuk. Sorene aku kangsenan bareng Mbah Min mulih menyang lokasi KKN maneh. Ngliwati dalan mau ora ana apa-apa. Banjur bengine ana kedadean aneh. Mbah Min kang turu bengok-bengok. "Mboten, Mbah. Mbah, kula mboten. Mboten, Mbah." Bola-bali dheweke ngucap mangkono. Banjur tak gugah, tak takoni. "Ana apa, Mbah?" Dheweke tangi sajak isih wedi. "Aku diwedeni wewujudan sing tak weruhi esuk mau, Ji," wangsulane. Dheweke banjur tak kongkon salat tahajud supaya wening pikire.
Esuke kedadian mau tak critakake marang wong kono. Pancen ana kedadian aneh kang dumadi ing papan kono. Malah jarene tau ana kang diboncengi wewujudan bocah wadon. Menawa ditoleh banjur ilang. Aku dadi merinding menawa kelingan aku sok liwat dalan iku wayah wengi. Nanging aku ngucap syukur ora ana kedadian apa-apa. Sawise kedadian kuwi aku banjur mikir lan menawa menyang pos mesti sadurunge surup. Kejaba kuwi, sawise kedadian kang dialami Mbah Min, dheweke ora gelem nganggo surban maneh nganti KKN rampung. Mbok menawa isih wedi marang wewujudan kang marani ing impene, ndak dikira nyaingi.